Wilujengan, Karyarjan, Rahmat, Hidayah, Sobarekum, Allah Ta'ala, Gusti Kang Murubu Bawono, Mugitan Satu Medak, Kasairo Sarto Kajiwo, Kita Sedoyo. Wilujeng siang poro kadang mahasiswa, Wilujeng siang poro siswa, Sami Bagas Waras, Sami Happy Bagio Mulyo, Alhamdulillah. Siang menika mata kuliah tembang Jawa. Mliginipun Sekar Mocopat. Ing video iki tata carane para siswa, para mahasiswa menawa sinau tembang Mocopat. Wondene tata carane iku sepisan. Para siswa, para kadang mahasiswa kudu ngerti lan bisa mbedakake laras. Laras lindru, apa pelok, kuwi kudu bisa mbedakake. Kapindhone titi laras banjur maca titi laras tembang. Lah sawise titi larase wis bisa, wis ora bliru, sing angka telu banjur maca utahe maos cakepanipun tembang Mocopat. Mengkono para siswa, para kadang mahasiswa tata carane menawa sinau tembang Mocopat. Para siswa utahe para kadang mahasiswa, lagu tembang Mocopat kang sepisanan iki sing cendhak dhewe yaiku tembang Mocopat Pocong. Sing lumrah ya kuwi larase slendro patete manyura. Nam ciro lu luro cinemo lu ro cinemo mo nam ciro lu mo nam ciro lu. Laiki daerah untuk wilayah menawa mengko nglagokake lagu sing larasre slendro manyura. Wondene titi larase tembang Pocong slendro padhet manyura. Nem nem olo ci ci ciro nem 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 olo ciro nem lo lo molo ro ci ciro ro ro lo ciro ci nem nem ciro lo lo cinam lumanem loro. Lah iki titi larase para kadang siswa lan mahasiswa titi larase tembang Mocopat Pocong laras slendro patet menyura. Wondene cakepane ngelmu iku kelakone kanti laku lekas lawan kas tegesikan
sing kapindho ya kuwi tembang Ocopat Mas Kumambang. Larasé pelok patet limo. Lah, beda iki nek mau ora larasé slendro manyura sakmenika pelok patet limo. Lah larasé mengkene monem ciro lu loro cinem mo loro cinem mo monem ciro lu monem ciro lu para siswa lan para kadang mahasiswa saiki titilarase tembang Mocopat Mas Kumambang laras pilok patet limo monem cici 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 roluci nemo mangerti saiki cakepane utawa saire wong tan manut pitutur wong tuwa ugi Mocopat sak banjure anak-anakku ya kuwi tembang Mocopat mijil larase pelok 6 mau ra pelok 5 ha saiki pelok 6 6 ciro lu loro cinemo ora kuat berarti anakku mahasiswa wis ora biru berarti wis apik banget wis becik banget. Nah, saiki titilarase tembang Mocopat mijil 66 ciro ro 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 ciro cinam ciro lu ciro ro ciro lu
copat sabanjuri yaiku tembang mocopat durma larase pelok patet barang. Patet pelok barang kuwi cirine ana nadane pitu diwaos pi lumenem piro Ciro
Nasional utawa internasional.